Mangga sak menika jumeneng malih Mbak Elisa or karo Sawaso. Menika kala wonten panyuwunan Mbak Elisa. Menika wonten ing ngersakaken sambung wanci dalu. Wah, jadi. Menika kula kirimaken buat Pak Ari. Udah lama enggak ketemu Pak. Oh, Pak Ari. Nggih, tadi minta apa kopi apa gitu tapi aku nggak bisa lagunya. Jadi ini sambung wanci dalu saya. Sambung wanci dalu kagem Pak Arianto. Ya. Sugeng mirengaken lan wesani. Lajengan napa bawa lagi. Mawi bawa menika spesial. Pokoke mawi bawa. Duet. Berdiri kamu. Wah, jan ngadeg wong loro nok. Iya no. Jan kaya angka 10. Mbak Indonesia kaya angka 1. Lah iki gantine cangik ro Limbu aduh lambeku ketatak. Heeh. Ora ini Kang Senan yo kok yo beda yo Ting. Lah yo Kesayae. iki sesuai dengan keyakinan masing-masing. Heeh ya. Ora apa-apa. Wong kapan-kapan iki nek muni nggek wong ketrima ki anggo sandangan apa-apa ya tetep apik ya ta. Enggak apa-apa. Ini namanya emerald, Pak. Betul. Ini warna emerald tapi Betul ini ngerti ora? emerald berarti hijau. Betul. Iki lho Pak Dalang kok ngerti Ngapa? betul wae. Loh, kuwi jenenge malah iki sing jenenge wong ini mah ketone ana kebersamaan lho. Lah jenenge apa iki Jal? Endi? Ya. Ijo no piye? Lah ijo piye to ki emerald? Oh, kuwi heeh. Pak Jumbo ki mendukung iki mau ki lho, Iya, mendukung. iya, terima kasih Pak Jumbo, keren jos gandos. Bawane pangkur Rinoso. Oh iya, Pak Duet Rinoso ya kenal. Dari kamu Ting. Ya wis aku dulu. Tembanganing grantes. Mamat malah nangis krungu tembangan kok ngene. Pilek niku mboten nangis. Pancen pilek. Ana pilek kok matane. Wis sak belere ramung matane kupinge. Jelei. Pripun Pak? Suantene pripun? Dari Luar 0 biasa. sampai 10 berapa ini? Pokoknya suarane Mbak Anting iki wah tenang. Angles. Waduh. Wonge kaya ngene lho. Heeh. Lho, ning suarane iki jan nek coron radio. Sik. Iki ketoke omong apik ning Nah yo. Mbak Anting Jadi iki. gini, bukan gitu. Kita tuh kan kalau misalnya cuman mendengar, itu kan kita mengira-ira toh. Ngrungokke radio, wah iki nek kira-kira suarane ngene iki mesti wonge kaya ngono kae. Ah iya. Itu tidak sesuai dengan itu. Apa? Ngerti aku padake kok. Apa nek ngerti apa? Ketemu kaya iblis ngono kuwi. Ora. Ora dedege iki ming sekilan kok suarane. Wah, luar biasa kamu itu. Sekilan Pak De. Ngene aku wis paling dhuwur sak keluarga. Sak keluarga ngendi? Sing jelas ki napase ki dawa. Oh nggih. Dawa napase iya. Kantongku besar. Ah iya. Kantong angin. Oh kompresorku gede. Sapa wingi ngomong Kantong angin berarti kamu untutnya juga panjang ya? Wah, maduet nek isu. Iki lho ono panganan kok ya dua-dua. Lah yo Pak De lho ngarani. Saingane sinden saya itu yang namanya Mbak Laras itu. Kantongnya gede kan medun kae medun wayangan itu medun karo brat nyalip aku ya. Pokoknya jangan sekali-kali membau ini ya penonton sekalian. Ini adalah dingklek wadah bread
Nah, benar Jan, sekali. di dalamnya itu berisi kandungan Ketoke rada ngenak-ngenak nek pas nyinden gas ngono kuwi. alam. Mengandung lirang. Ya. Di ngono wah. Hmm. Sumanding Carane iki piye lho? Dawane sakmono iki lemu menghirup nafas ki lewat ndi? Mongko kuwi cilik lho. 3 lubang. Kan itu hunya kan panjang. Tapi carane le memasukkan nafas itu. Ya ambekan gede, Mbak. Ngono kuwi sore. Sik. Irung kok 3 lubang iki irung apa? Ya semua lubang dipakai. Wis ini memanfaatkan pemberian Tuhan. Sing go nyerot ambekan kok semua dipakai. Lah ya ngono kuwi kok malah marah-marah sabar innallaha ma'asobirin wong sabar kekasih Marai Allah. emosi. Ana irung kok lubangane ono 3 ki. Irung apa? Siji ngendi ya? Ayo. Ya nganu tulung logikanya. Nasa Rina Ya kok kowe aku wis tuwa Sampeyan ya sampeyan wong ayu sandonya. panjenengan. Iyalah Gusti. Kowe aja padu dhewe-dhewe kono. Biasa kalau cewek sama cewek tuh kayak gini Pak Jumbo. Iya. Tetet tuwet jret. Nek jenengan cowok kali cowok ngapain, Pak De? Oh, ora Oh, tok. cowok no cowok luwih bahaya meneh. Cowok-cowok to, Hah? modal sak muk, Hah? cak naik kopi 2 sendok, Hah? wedang, Hah? iso wengi iso ngomongke saka wong wedok tekan nabi-nabi tekan esuk. Apa kuwi? Wong lanang iki luwih bahaya wis modal sak muk kopi. Heeh. Ora mandek nek omongan iki Wis kaya podcast ngono ya. Apa ki? Ya enggak, cewek kayak gini cepet tapi Cepet. pepet bar kuwi kesel turu. Heeh. Entek, Pak De. Nek jenengan kan tekan dindi, ngomong kayak sabak ku apa tekan suwengi. Saka tanduran, Wis apal aku. kicau, wong wedok, nabi-nabi wis tekan dindi. Ora akhirat terus sampe dhewe. Kare dhewe Gusti Allah. Gusti Allah kon tobat, Don. Yen wis rina Enggal ratrika mong sliramu tanon liya tresnani lahir piye ta? Coba Ayo to, Pak De. terus. Apik lho iki. Anakku iki tuku sing kok ngono kuwi. Dipejet. Pira ya legane ya? Ganti to tombole, Ting. Lah iya. Sembarang dikenek Coba meneh, Ting. Tak pencate. ba Nama aku dolanan. Aku iki mending dipejet tombole kono. Lah, sing- Oh liyane kono. Ngono. Aku pengen ngerti sing kuwi ngendi ya. Aja, beda-beda suarane. Mbak,
Kowe kok dengerin Kowe arep malam ini guyu kamu kok apa nyanyi? ngeri banget toh. Apane to, Pak De? Oh beda-beda suarane barang. Lah iya. Nek PJ Tembul beda suarane. Kamu kok beh kaya ngono kok. Ojo Piye? Upama kene munine apa? Meh. Kene. Kene. Ojo tekan kono. Engko tekan dinding. La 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 la. Na na ne na ne. Nena nena nena. Sing gedhe pangapunku kemas bebujenku. Hey oh hey oh ah. Sembangku mung wajib dalu. Asik. Rupeto seremu kelawan karwamu. Oh. Mas kang ratit sakit moreh lestarine Hey oh hey. Hey yo yo yo. Remu ing atiku iki ning banjur miling bocah dalu iki. Hey oh. Apa tenan sida dadi cah telu nang gandhi dikopo kemati. Iya. Gelitak gendek. Hey oh hey. Delang. Hae hae. Yeah.
ndak malah ra kajen. Pripun to mboten kajian pripun? Wong aku nggih namati ngene wae anting wis geguyu aku kok. Ora, lho Kamu tuh jenengan. nggak menghargai kita di sini tuh meneko loh. Yang jadi pemimpin itu Lah gundule. iya. Kok gundule piye to? Pemimpinnya kepolonya itu Pak Jumbo. Jadi kita Enggak tuh sih, salah. enggak sih. Ya, Enggak sih. menghormati. Ah. Loh, aku Ini ki apa apa Pak to? Jumbo? Aku ki Pak Jumbo sing ra tak hormati apa to? Loh, Aku ki ngormati banget. Kok geguyu? Loh, ora geguyu. Kuwi ah, Lah jenenge panggo guyu nek nesu kok diamuk aku. Mendah Terima kasih. nggih, monggo lega rumiyin kekalih. Nah, menika wonten selingan musik malih menika saking panjenenganipun para waranggana. Sing ket mau diarep-arep karo para sedulur-sedulur adiku laras iki supaya ngaturake tembangan. Ya, ana sing ngersake Grajakan Banyuwangen, ana sing ngersake Topeng Monyet, ana sing ngersake Bajidor Kahot. Oh iya, ayo sapa ditarik kira Denok Laras, heeh. Yo daturi jumeneng. Nak, ayo nak. Mas aja dipleroki. Karepku tinggal lakumu. Bicara aja ditinggal kapribaden katimuran. Mbaya sing eling iku budaya. Wilu sendalu nak, Raras. Nggih, sedeng dalu. Heeh, ya kucem-kucem diraupi arep kesel disanggupi mergo labu sedulur nak. Nggih. Ki ngaturke tembang apa nak sing arep aturke apa Topeng Monyet? Garapane Abandus. Nggih, niki wau nggih wonten sing ngersakaken Topeng Monyet. Heeh to. Nggih. Ya, ya pokoke kowe dadi topenge. Monyete Ora aku lho, monyete ora aku lho. kok wis digenti meneh ngopo ora ditokke sing mau kae wae? Kepiye? Apik sing mau kae mau lho. Iki Heeh. aku diarani ngerogoh ya aku ora penak. Iki Mbak Yumu nonton kok omah Pak. Pripun? Bapakne iki ngerogoh kok saiki. Lah terus Mbok sesuk nek wis ning omah. Jal, iki digocek sing lanang apa iki goleke? Heeh, sing Golek lanang lanang. sing lanang. Kepiye? Digoceki Jal. Heeh, piye? Nah, blangkone buka. Iki Heeh, Buka blangkone kene. buka. Heeh. Njuk nggon jenengan Jal dibuka. blakonku. Heeh. Wah, kok nek nganti grimis mesake sing dodol. Ora jarene lak kuwi jenengan lak mung arek tak padake lho, tenang Ah. ora ngono lho. Ya padha karang ya fotokopinya kok ya ora. Ane ngarep botak aku lak ora ngentutan kaya kowe. Kowe iku arep nelek ayu-ayu ning ngentutan kowe iki. Padha wae kok sing Dadi- kono. Lah kok mulane lak jenengan sik to sing marai? Aku mau krungu kabar Nok. Ngopo? Tujune iki mau aku ngrungokke khotbah, khotib mau kayak khotbah kuwi. Heeh. Tujune wae kok Pripun? kowe iki dadi wedok Nok. Lah ngopo to? Nek upama mbiyen ki Nabi Ibrahim ki nyembelih putrane Nabi Ismail ki ora diganti wedhus. Kok kowe iki metu lanang, mesti kowe wis disembelih kok Nok. Ah kok aku, ayo tujune Loh. kok aku. Lah iya ning aku ya bersyukur tujune kok aku wedok, sing lanang lak kono kok ora disembelih. Ayo mulane nek aku ae beruntung. Aku beruntung. Arep aku lanang ning nyatane biyen sejarah Nabi Ibrahim arep nyembelih Nabi Ismail kuwi diganti karo malaikat sijining wedhus. Oh. Njur ora sida aku. Nek cara ora diganti ya aku sing disembelih karo bapak. Jane iki arek disembelih ning menik jarene menik kurang poel. Eh, Kurang poel dadi. ana sing wis poel ning jepot malah melu nabur rene. Sapa? Sapa? Oh, Mbak Katul. Ayo nak, ngaturke tembangane nak. Nggih. Ya, Topeng Monyet Mas, monggo. Garap karo kanca-kanca.